Para pasamuan ingkang dipun tersenani dening Gusti wilujeng pinangge ing renungan patinan GKJ Purwantara Dino Senin pon Minggu Paskah kapisan tanggal selikur April tahun 2022. Kula pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita bebarengan maca saka 1 Korintus 5 ayat 6B tekan ayat 8 ganti jejer urip anyar iku roti kang tanpa ragi. Sisi Korinto 5 ayat 6 pe tekan 8 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 2006. Apa kuwi padha ora sumurup yen ragi setitik iku rumasuk so ing jeladren kabeh? buen ragi kang lawas iku supaya guee padha dadi jeladren kang anyar sebab guee rak pancen tanpa ragi awet jempe Paskah kita uga wos disembeit ya iku Kristus mulane payuh kita padha pesta ora nganggur ragi kang lawas ragi piala utawa duraraga nanging nganggur ragi kang tanpa Nanging nganggur roti kang tanpa ragi, Ya kamurnen lan kayekten. Ingngkang rahayu kang nampi sabda panganika lan ngok ageing gesangipun. Haleluya. Amin. Paraosherek bangsa Is Israel mahargy pambujanan malem Paskah migunakake roti tanpa ragi. Roti kang tanpa ragi iku gegambaran urip anyar ing kamurnen lan kayekten. Ragi kang lawas ya iku ragi piala lan duraraga wis dibuang. Amarga senajan sedidik. Ragi iku bisa rumasuk lan nguai jeladren sing akeh. Roti sing nganggo ragi pancen luwih empuk bisa mumbul disawang katon luwih apik, Nanging kudu nunggu sewennggi sadurungnge dipanggang supaya raging ngrasso ing jeladren. Lan roti kang tanpa ragi bisa digawe sak nalika sak wanci-wanci, ora -wanci. sah ngenteni, lan luwih mareki, lan yen kanggo sangu lelungan luwih awet disimpen uga. Poros derek saben mahar kia pabujanan suci, Pasaman Kristen mahargio PATUNGGILAN minangka gegelitan sarirani SANG Kristus nunggil kalian sang Kristus iku nunggil ing kamurnen lan kayeeten pesta lan pahargian urip anyar ing PATUNGGILAN kalian Gusti Yesus iku katon prasaja ora ninika-neka nanging nyotok lan bakal lestarining ing saklawasi iku gegambaran roti kang tanpa ragi lan ing minggu tahun taun 2020 iki para kagungane Gusti kaelingake supaya ngudi tata urip anyar ing kamurnen lan kayekten Samu barang kang lawas kang piolo lan duraka kudu diresiki lan dibuang adoh Urip sing lawas wis nderek kasalib lan urip anyar iku nunggil kalian Gusti Yesus ingkang wungu lan gesang. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Katuran niti priksa apa wae ragi piyolo lan duraka sing kudu dibuang bebarengan ing urip lawas. supaya kita bisa nglampahi timbalan urip anyar ing kamurnen lan kayekten ing patunggilane kalian Gusti Yesus. Monggo Katuran nyoraos lan pandonga panutup. Duh Gusti, mugi patunggilane kalian Gusti Yesus ingkang gesang nyantosaken kawula. buang urip lawas lan jireting piala lan duraka kaganti denning urip anyar ing murnen lan kayekten ing patungggilan kalian Gusti Yesus ingkang wungu lan gesang Wotening Gusti Yesus Kawulon Tetunga. Amin Paraos sterek megaden renungan patinan, Gusti paring berkah demateng. kita segaya amin